wis pundi Ndara? Ampun kuwatir, sedaya kewajiban lan pakaryan kula sampun rampung. Sampun. Nanti kandel. Sadurunge aku mlebu nang Taman Sari, ana ing sakarepe pendopo katon borek iki mau jane ana. Gempa Ndara. Abdi njenengan sakniku niku pinter gawe gempa. Iki lho bocah. Mesti wae gimbul. Mergo aku ana wigati kelawan Bendara Putih. Ayo, Nduk. Iya, Mbak. Do mulai kabeh ngono. Tak gelak lakuku sakwise aku nindakake pakaryan wis ana kalampian mergo rumangsa kangen sakjroning atiku ora kuat ngampet rasa kangen kang tumanduk marang sliramu. Mesti wae mergo wong wadon sing saben dina wayahe tansah mantel sakjroning ati lan mripatku mung sliramu. Yen ngaten mboten benten kalian kula. Kula ugi kapan sanget dhateng panjenengan. Apa kaya ngono? Nggih. Kendal. Najan to aku lan sliramu durung karesnake nanging wis madhep mantep lamun tok ing mengkono sliramu kang wajib minangka dadi garwane. Napa sedaya menika saestu? Jadi apa ora percaya? Apa durung percaya? Kula pikados sanget kok Mas. Senajan to kula lan panjenengan menika dereng dados manten nanging rasane atiku menika ngrasa Kaya ngono. apa? Priya kakung ingkang kula tresnani nggih mboten. Sanes menika panjenengan Tenan pisan. saestu kok Mas. Sopo manis kaya
Ing kene aku bakal sumpah ora ana wong wadon liya sing bisa nglatoni sakjroning ati kejaba sliramu. Saestu kamu. Kaya ngono. Ora bakal aku goroh. Kyai Jaya Sabha. Panjenengan tak put kahanan menapa? Kyai Jaya Sabha. Ndadekno kawuhananmu Kyai. Dina iki kadiri brubuh. Kadiri pedhah. Perang kelawan Singasari. Romo Dandang Gendis uga gugur. Paman Patih Paragane uga gugur. Lajeng sinten Senopati saking Singasari kula? Toh Jaya Putra Ken Arok Singasari. Mas, panjenengan kiat-kiat akan Pitung kasih Romo Prabu Dandang Gendis Yai. Mas. Selamat awakmu. Ing besuke kowe kang bakal balekake kajayan ana ing Kadiri. Hei! Duwe kapopo kowe narangan bojo. Mergo bojomu saiki dirondo. Banjur Aku seneng karo kowe. kowe seneng karo aku. Ning kene kowe wis gawe duwe Kediri, kok kowe tembung tresno karo aku. Saiki dadi rondo kowe gelem dadi bojoku. Kowe kepengin mukti apa ora? Aku ora bisa dadi bojomu. Sebab apa? Aku ya ora tresno karo kowe kok sebabe apa. Alah. Hah? Apa? Kok apa arek? Lho ning kene aku lak ya wis kondo yen aku ora tresno karo kowe. Piting tresno jan saka kulimno. Kamun wektu dina iki atas karo aku. Nanging kamun ke cedak. Tak tresno karo aku. Nanging aku ora bisa, aku moh. Mau? Moh. Tenan? Mau tenan? Aku moh, aku ora sago dadi bojomu. Ciaciku jaraan goyang. Itu maneh.
ape buang kok. Apa? Ning kene iki aku wis kondo yen aku ora tresno karo kowe. Kowe gelem ta ora? Ngomong. Iya. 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 Ojo mlayu kowe. Jadi apa kowe isih ujung kelawan aku to? Aku kan cinta kamu sayang. Kowe cinta nanging aku ning kene ora cinta. Iya. Iya. Tidak apa. So, wong adalah. Apa aku ben? Bedah Brojo Bondorojo boyongane wanita. Kabeh ucapmu ora klir nanging kowe kudune uga duweni sifat welas asik. Ning endi sifat satriyamu? Lamun to kowe kelawan wong wadon kowe seneng meksa, seneng rudo paripeksa. Lamun to kowe ora kuwowo ngadepi apa kang dadi krentek ing atimu. Nanging meso wong adalan iki. Apa sing mbok arepake wis sabilo karo bocah wadon. Ora ateges aku sabilo, nanging aku welas kelawan wanita iki. Welas. Nduk kek welasmu pampri. Aja duweni Pak Ndawa sing ora-ora. Babar pisan aku ora duweni rasa milik kelawan wong wadon iki. Nanging kalamun kowe welas asih, kowe pampri musuh saka aku. Ya itu sih. Apa? Aku ora pengen antaraning putra-putra ana ing Singasari. Iki cengkah mung babakan sepele. Kowe ora tengah. Ora usah ngalang-alangi aku. Nanging lamun to kowe meksa kelawan wong wadon iki. Aku pinangka dadi pepalangmu to. Oh ngono iya, saiki aku ngerti. Kaono Windono. Nganti besok musuh, tetep musuh. Yai, yai. Kok nganti seliramu cepet pangucap sing kaya ngono ya itu. Tenane ora kaya ngene iki sing tak kerep. Aku mau golek dalan tengah supaya patraman tuwindakmu bisa dikendhaleni jare. Wong wadon, Nggih kula. tenane sapa kang dadi aran? Kula Ken Santi. Ken Santi. Jenengan menika sinten? Di mana ki? Aku putra saka Singasari. Kang aran Pangeran Maesongati. Tenane Tojaya ngono kae kadangku ki. Kados ngaten. Ken Santi, Nggih. aku njaluk pangapura sugih. Lamun to kabeh kadaya saka patrap lan tumindake kadangku Tojaya. Mbok menawa gawe kogel ing atimu, aku pinangka badal wakile Yai Tojaya. Mula kuwi gelem kowe aweh pangapura lawan aku lan Yai Tojaya. Mboten dados menapa. Kula sampun nyepuro manten. Matur Santi. Saiki wis gamblang lan cetha lamun to Kediri wektu dina wis bubu. Lamun to mengko kowe urip ana ing tengahing alas iki. Mesti wae bakal kedarang-darang. Lamun kowe ora kabutan, apa sekirane kowe sagu tak ayomi tegese, tak jak bebarengan, tak kanthi menyang Singasari. Mengko ning papan kono aku sagu sak utuhe ngayomi kelawan kowe. Kok kados ngoten. Menawi kesah panjenengan kados ngaten nggih. Kula Yen nyerak. pancen kono disilaku. Mengko aku bakal susu. Toh, muga-muga wae patrapmu bisa dikendhaleni. Aku kuwatir lamun to ki mengko kabeh kadenangan kelawan kawula-kawula ning Singasari bakal ngombe weruh mindak.
kula tasih betahaken panjenengan kangge masasa wirangipun Rama Prabu Danang. Aku kudu Jaya sapa? Kentanti Mas. Kentanti. Kentanti boyong Kiai Sang Singosari. Kula janggal Kang Mas. Ora usah mikirake kalawan garwamu Jaya sapa. Tak ibaratake kowe kutuk marani sunduk sulung mlebu geni yen kemaraponing Singasari. Ngimpuno kekuatan isih akeh laskar-laskar ngadiri kelompokake ing besuke dadi prajurit kowe bisa balekake kajayan Padi. Jangsukan. Penengkaten monggo patus papan kangge wisata panjenengan Kang Mas. Jagat wasesane bato raribut kelakon urip matumpo tumpi tumpuk unjung perkara siji durung rampung katumpukan marang perkara liyane. Lamun wit-witan kae bisa kondo saisine jagat bisa ngucap aku kira luput ni aku becik mung kepengin sabyatu kelawan Rama Prabu Tohjaya ewa semono ora mung pisan lan pindho Rama Prabu Ken Arok tansah dak siya lawan aku dadi pinggiting atiku Rama Prabu Ken Arok paring pangandika mbok bilih aku kuwi anak asu. Nganti sepene aku durung mangerteni apa werdine anak asu. Yen to aku tansah mapan ana ing Raja Singasari. Mestine wae Rama Prabu Ken Arok paring duka kelawan aku. Tenane aku iso nampa yen to aku tansah tidak sia nanging dadekno tatu ning atiku yen to nyawang lawan Ibu Ken Dedes kaporo kasempyok marang perkaraku rasa sat aku wis ora kuat nandhang urip sing kaya ngene. Luwih becik aku tumekaning Pati. Ibu Ken Dedes Anso Pati pamit mati.
mawas. Kowe kuwi sapa? Yen tak sawang sandang penganggumu. Kowe kuwi mung aceplik. Sugih kendel bondowan kaporo surah ana ing pengarepanku. Ngertenono? Apa? Sapa aku? Pancen aku mangerteni. Aku mau bocah saka desa. Nanging kowe kudu ngerti. Hati aku tuh mindak sing kaya ngene mergo aku ngeman marang kowe. Eman. Iso? Selagi wong tuaku wae ora ngeman kelawan aku. Kowe ora tepung. Kowe wong liya broyo. Yo kene kowe ngeman karo aku. Yo kene ora. Padha-padha menungso aku menungso kowe uga menungso. Nek kene aku welas asih karo kowe kalawan kowe Cukup. marang nyawaku. Babar pisan aku ora percaya kelawan kowe. Yo kene kowe ora Mergo percaya apa? karo aku. Saben-saben aku kapranggul kelawan menungso. Bisane mung dak sia kelawan aku. Ora bedane kelawan kowe. Rekamu ning papan kene ora mung pitulung kelawan aku. Sejatine kowe mung kepengin ngecenges kelawan batin. Yen ngono aku mbok padake karo menungso-menungso kae. Klero. Ning kene niatku becik, niatku apik mung tutulung marang kowe aku ngelingke marang kowe harus sopan. Nanging babar pisan aku ora percaya kelawan kowe. Redene kowe wis melu jantuk lawang perkaraku. Apa? Kapeksa dadi pepalangku. Mati! Kurang ajar kowe, bocah bagus. Harap tumindak apa kowe? Harap mateni karo kadang. Apa lupa kadosane kadangku nganti kowe wani? Nyaruwus marang perkaraku. Nyarurus karo perkaramu. Bener. Mengko dhisik. Niate kadangku ora duweni niat tolo marang kowe. Nanging niate kadangku niat sing becik. Sing ngelingke karo kelawan. Mesine wae ke Sabilo kelawan sedulurmu. Yo kene ora. Sabilo, Pancen bener. wis sakloron yen ora sumikir mati. Aduh sopan. Mengko dhisik. Patenono yen kowe pengin mateni kelawan bocah wadon saploro. Tak kira lagi sepisan iki. Kowe kapranggul kelawan aku. Saya-saya. Kowe mangerteni sapa sejatine aku. Kapernah apa? Kelawan wong wadon loro kae. Satenane iki anak. Anakmu, titismu. Bener. Kayak wis pantes lamun to ke Sabilo mergo kae anakmu. Ngertenono. Anakmu sakloron kumulancang kaporo nyandhek marang lakuku. Banjura boluput lan dosane anakku saploro. Aku mung kepengin mungkasi kelawan uripku. Prasasat aku seorang kuat nandang urip sing kaya ngene. Malah kaporo anakmu congo cumongo kaporo nyandhek marang lakuku. Anu sopan. Sira kuwi jeneng satriya nanging ora ngerti marang bebudening liyan. Umpama tanpa ana bocah wadon loro ken rami lan ken tante. Kok menawa wis lakon temekaning pati kanthi lampus diri. Aku lila lan legawa lamun to aku mati kanthi sarana lampus diri. Apa yen kowe wis mati kanthi lampus diri? Iki wis rampung perkarane. Mestine wae rampung. Aku ora nandang leloro maneh. Aku ora nandang siksa batin maneh. Anu sopan. Jeneng wong mati ki ana 3 perkara. Siji mati nista, loro mati madya, telu mati utama. Kang tegese Sing tegese mati nista iki kaya sing mbok tindakake arep lampus diri kuwi jeneng kowe
mati nanging disiki marang kersane Gusti Sang Widiwasa. Mongko jeneng wong mati yen to kanthi lampus diri najan kowe kelakon mati. Kuwi ora bakal tinampa arwahmu marang Sang Hyang Widiwasa. Ibarate kaya kinjeng kang metu wayah bengi. Ora ngerti lor, ora ngerti idul, ora ngerti tan kulon. Isine mung kamblangan kebentu sing sawang. Mati madya kuwi ibarate degan dijukuk degan yo. Mati dijukuk gluluk yo wiwit cilik temuka pati. Dijukuk tuwa. Mergo kabeh ki wis kinarsakake dening Hyang Widiwasa. Mbuh kanthi lara, mbuh jalaran kanthi dening mati utama. Kuwi matine prajurit pun belani marang utah darahe. Matine karana perang. Mati nanging utamane dadi kusumaning bangsa. Anu sopan. Dijeneng kowe iki satriya. Tenane kowe iki kadulungan wahyuning kraton, wahyuning kedaton. Besuke kowe iki bakal bisa dadi ratu ing Singasari Negara. Nanging emane. Wah, wae kowe napa patut bali Sang Hyang Widiwasa. Wis mupus lan ceklek jroning atimu. Kowe kondolan aku. Lamun to aku calon ratu ana ing Praja Singasari. Endi aku percaya? Mapan ana ing Praja Singasari wae. Aku kadak sia kelawan Rama Prabu Ken Arok. Longko kelakon lamun to aku jumeneng nata ana ing Praja Singasari. Anu sopan. Ya, yen kowe durung ngerti tak wene ngerti. Apa sebabe nganti Ken Arok ya wong tuamu kae. Saben dina mung isine dak sia gething keburu sengit kelawanku. Penane Prabu Ken Arok kae dudu wong tuamu dhewe, dudu sudarmamu. Engko diseke. Gampang temen kowe ngucap lamun to Rama Prabu Ken Arok dudu wong tuaku. Yen kaya ngono kowe mangerteni sapa sejatine wong tuaku. Aku ora perlu nuduhake. Umpama ing kene ndak blakake durung kinaruan yen kowe percaya marang sakabeh kandhane. Yen sira kurang percaya ing mengko sira takono dhewe kelawan ibumu Ken Dedes. Mbok menawa ing kono ibumu Ken Dedes bakal pondok loko apa anane. Kagubel ing pamikir ribet sing tak sandang sak jroning ati sak temah bisa tinambani nanging aku kepengin mangerteni sapa sejatine kuwi Kak. Yen kepengin ngerti lan aku Biksu Acarya Nata Murtiya. Waduh pangapunten menawi kelabduk anggen kula tumindak kula nyuwun pangapunten ingkang kakang. Ya, anu sobat Kados tenane kabeh kelakon sing dumadi Singasari. Aku ngerti kabeh. Sapa Dayat Lugawi kae. Sapa Ken Umang kae lan sapa Tohjaya kae. Aku ngerti. Mula yen kowe kepengin ngerti nalurimu mengko takono ibumu Ken. Mula napa budi. Rening kowe kepotanan budi kelawan anakku sakloron
sok kaluputan, mergo iki sing nyelametke kelawan uripmu. Leres. Menawi mboten wonten Ken Tantri, tartantu kula sampun dumugi pejah. Mila kanthi menika lilah panjenengan ingkang kula suwun, mbok bilih Ken Tantri badhe kula pundhut pinangka dados garwa kula. Ken Tantri, Ngaten. apa kabeh wis mbok pikir sadurunge iki mung sak anak biksu, anak Brahmana. Panjenengan ampun was lan sumelang. Sinaosa Ken Tantri lare saking dusun. Nanging anggen kula ngresnani kados dening ngresnani diri pribadi kula piyambak. Ayo kabeh iki mung kali sing lakoni. Ngaten. Wong tuwa iki gadah ning ora wenang gaduh. Nduk, Tantri, iki lho kersaning Pangeran Anusapati kowe bakal dikersakake dipundhut bojo. Rene sing lakoni kowe kali gumantung ning kowe. Ken Tantri. Kuleng-kulan kowe aja nganti kapeksan kelawan batinmu. Lamun to sandingan kelawan aku. Nyuwun sewu Pangeran Anusapati. Napa sampun dipun penggal? Rai penjam menika badhe nyebut garwa dhateng kula. Kula menika namung bocah saka desa, Pangeran. Sing bedakno kuwi mung derajat lan pangkat. Kowe kuwi menungso. Aku uga menungso. Ora usah dadak kuwatir. Aku bakal tresno kelawan kowe saputure. Nanging tresna mencari lahir batin kalian kula sagah nampi katresnan panjenengan. Cedhak kelawan aku wong ayu. Bapak biksu, Der Anusapati. lila sampean ingkang kula suwun, kula badhe nyuwun pamit tumuli wangsul wonten ing Praja Singosari. Nah, monggo. Sing ati-ati. Yo, Kenran. Ojo nganti jroning atimu dadi rasa meri lawan kanggo Kentan. Ayo Bopo mujo mujiake. Besok sira golek judul salah sawijining satriya sing duwe derajat lan kata. Iki mawon sih. Ayo ora bali. Monggo kula nderek.
mangertos ibu. Mbok bilih panjenengan boten lila lan lega. Kula tansah kadhasya dening Rama Prabu Ken Arok. Nanging kula suwun kanthi sanget ingkang nandhang lara namung kula. Panjenengan tansah bagya mulya kaliyan Rama Prabu Ken Arok. Kenapa seliramu bisa konggo kaya ngono kira sopan? Lagine ibu tuwa wadon. Pangerteni kanthi mripating ibu dhewe. Yen putrane tidak sio timbang cindhe ben siladen marang putra liyane. Sapa sing bisa ngikhlas anu Sopati? Senajan to saka tata kelar lain aku bisa pesemanku. Nanging sanyatane jroning batining ibu ora bisa nampa anu Sopati. Sampun pas. Menawi kula tansah nandhang daksa kaliyan Rama Prabu Ken Arok. Awit menapa kula sampun mangertosi wonten satengahing margi wonten salah satunggaling pawongan parengertos dumateng kula. Mbok bilih Rama Prabu Ken Arok sejatosipun boten sudarma kula. Mila kanthi menika Ibu Ken Dedes kula nyuwun kanthi sanget dumateng panjenengan paring dawuh dumateng kula sinten sejatosipun sudarma kula ingkang ngukir jiwa raga kula. Sampun mangertosi langkung gamblang paring ngertos dumateng kula. Bokno wis titiwan siram mangerti bab pelakon iki. Pelakon sing wis kabungkur anu Sopati. Ngaten. Bokno tampa kebungkur nalikan ibu isih dadi kembang putuning Sopati. Salajengipun Nanging sampurine nggih. Jroning ibu rek bukti ning pakutu mapel jebul mau pangorbanan. Ora ana liya eyang Purma. Ibu kelangan wong tuwa sing tak tresnani. Tanpa ibu ngerti. Kulo ora kowe rahmamu Ken Arok.
kados ngaten. Tunggul amet. Ramaku sejo ono ing tangane Prabu Kenaro. Sebab opo ibu ora kepengin tunggul lakon iki. Aku ora kepengin perkara iki tendang turutan. Ora ana Prabu. Yen to iku kode sliramu dene tuminta ora bener lawan Ramamu Kenaro. Kadang ora bakal nrimakake perkara iki. Semosane ra bakal tentrem manungsa pati. Mula ibu nyimpen wewati iki ibu jaluk pangapun. Matur suwun sanget, Ibu. Matur suwun. Mbah wonten salebetipun manah. Saksampunipun kula ngertos sinten sejatosipun Sudarmo kula. Sak temah dadosaken ceklek ing manah. Mbok bilih Sudarmo kula pejah kakrenah tiyang asanes. Boten wonten sanes namung Rama Prabu Kenaro. Kula dipun lahiraken wonten ing jagating pepadang. Menika mijil jalu. Kedahipun mikul dhuwur mendem jero asmanipun tiyang sepuh. Anu sopaneh. Menawi dipun keparengaken kula badhe malsaken sastra wirangipun Sudarmo kula cethanipun Rama Prabu Kenaro kedah pecah wonten ing tangan kula Ibu. Anu sopaneh. Prabu Kenaro salah sawijining pengayoman ana ing Singosari. Kula mangertos. Bang sliramu nyaketi Prabu Kenaro saya. Sliramu diniat arep percaya sang Prabu Kenaro nggih. Kula ngertos. Kula namung badan sakpoto. Boten gadah kanca ruang nanging Ibu. Menawi to kula kelampahan ndarbeni Kiai Gantri. Mesti kemawon Rama Prabu Kenaro saged pejah wonten ing tangan kula. Anu sopaneh. Paring dawuh Ento pancen wis tekadku kepengin percaya kelawan Prabu Kenaro. mekaten. Ya, tak pangestoni. Yen perkara pusaka Empu Gandring, aja kuwatir. Mergo Empu Gandring iki dina kang nyimpen ora ana liya mung ibu. Enggal peparing Kiai Gandring dumateng ingkang putra Ibu. Den ana sauta. Anu sopan, Paring dawuh ibu mung meleng kelawan sliramu. Namun sliramu kepengin jumal percaya kelawan Prabu Kenaro. Aja kanthi tanganmu dhewe. Caket ana pawongan sing lagi cedhak kelawan Ramamu Kenaro. Kanthi pawongan kuwi sing kudu merjaya marang Prabu Kenaro. Teges nabung nyilih tangan. Sliramu aja nganti tumindak curiga. Sebab sliramu calon ratu Singosari. matur suwun sanget. Panjenengan sampun kersa paring pangrigen dumateng kula. Selan Gandring wis tak pasrahke kelawan sliramu. Ngaten. Mongso borong kelawan sliramu manungsa. Pangestu. Tak gelak lakuku. Agi-agi merjaya kelawan Rama Prabu
ken arah. Mati kan bisa mati. Ibu ken umat. Cuma kami iki kowe. Kula kinten panjenengan sampun mangertosi perkawis menika. Pancen bener. Sak tenane kabeh aku wis mangerteni. Kowe arep jumangkah merjaya kalawan Kamas Prabu Kenaro. Leres redining panjenengan sampun mangertosi. Kula suwun kanthi sanget dumateng panjenengan. Cekap panjenengan ingkang mangertosi wewados menika ibu. Kena lamun to kowe nyuwun, aku kudu nyimpen kabeh wewadi iki. Nah ngerteni ora anu sobat. Kados pundi? Calon ratu ana ing Singosari ora mung cukup kowe. Isih ana kadang-kadangmu utawa sedulurmu. Sinten? Ora usah dadak takok-ki. Ning yen to nganti kelakon Kamas Prabu Kenaro tumekaning pati. Perkara iki ora bakal ana karampungan ana sobat. Lajeng kersanipun. Kok ana apa-apane Kamas Prabu Kenaro sing tak tutuh ora ana liya mung sliramu. Ora mung cukup kuwi. Yen nganti kowe mukti kok lali kalawan aku go adi-adimu. Wong wadi iki bakal tak wiyak anu sobat. Ibu ken umang. Mitungkas lan aku. Ojo nganti lelakon iki tundang turutan. Lamun to aku kelakon merjaya kelawan